samar kasarira saharine saben sepi
pamriye mongam meminta supakate teki nurage tanpa kencanggut suku jojo Kalinggo Condro punika dadya palupi sabdaning para pujangga lamun to teteken tekun bakal tekan kang sinedya wong goroh gruwah guru candala anenggih punika saloka wewarah kina inggih ginedhong madyaning wayang purwa Binaryo tulodo ambangun jiwa utama wayang sasmita kang sembodo dadya piwulang ingkang dayane mawe pepadang purwa kang minangka pambuka amiwiti lungiding carita kathah parwa piranganing carita ing katedhak saking baboning serat pustaka Anenggih Pustaka Raja Mahabharata Ramayana miwah Serat Purwakanda inggih alusing sastra sinanggit wujud panggurit tembang kelawan saloka mekaring budaya nulya kagancar dadya sandhyawara carita adi awasta pakem carangan dalah carang dinapur pakem kang pengwerdi pawugeran ingkang kaklempakaken carangan anenggih carita karanganing para pujangga dene carang dinapur inggih punika tedhakaning pakem ingkang kajumbuhaken kelawan mekaring swasana pramila kagunan wayang angesti alusing budi tuwin mamardi dhateng adiluhunging tata krami narbuka lungiding kagunan sarana ambedah carita saratri ingkang kinarya murwakani carita anenggih punika warnanira inggih winastan padukuhan Karang Kadempel inggih winastan Karang Tumaritis yo kelampis ireng dasari papan miring minaradin minangun padukuhan katon wijang kang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga ingkang katingal hamung gumelaring pasabinan dalah pategalan para monggesma samya kraten angolah pasiteni temah bumi jengkar dadi subur lemah krasa dadi makmur satemah mungkang tinandur sembulur tangkar tumangkar kamuryan dadi parimyang palawija tuwuh ambiyet woh-wohane nganti manglung ing bantala sanadyan amung parigaga parijatra dudha ngangsak miyang rondo menter parandini katingal hasri ing sarwining semake sinawung swaraning Narakesma ing samya anggusah peksi kaya gamelan gethok-gethopyok surak kapyak kang tanpa gending
Desa Ngadesa taksih kinemulan ijeming Karanggidri Kawistara Krambil Ginjah Anggedhabyah Krapa Gading Wusumanding Pisang Ambon Sanggun-gun Gedang Raja sadepo-depo Sumawana pelem golek gadung lan sapanunggalane tetaneman jejampi ora keri uyup-uyup wis kecakup empon-empon wis katon akar sari hamepaki dudu ngangsak hanga serpi lamun wanci dalu anggung gumarenggeng maneka warna sarasehan bobo babu amung tani samya tukar kawruh ijol panemu bab tata tetanen temahan sing bodho dadi pinter sing butuh antuk wuwuh sing cingkrang melu tumandang sing putung dadya sinambung tutur tinular nalar cinatur temah andayani lestari denya makarti widodo denya makarya datan kantun cagak cuwaking tetanen yaiku Rekodaya rekayasa ego pratikel tansah den udi satemah tuwuh tebaning pangupa jiwa Raja kaya pitik iwen gumelar aglaring pangunan tanpa cinancangan lamun wanci surup surya padha bali marang papane sewang-sewang lebet tebih saking tindak Durjana madyaning padukuhan wonten wisma adapur limasan sirap sepuh kang wis irep singep kayu singon kang wis saumur gebya gedhek linabur gamping cendhela cendak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang duwi warna abrit pethak gendera pusakaning bangsa lah sinten to wau inggih lenggah ing wisma katembing Cinandra tansanes amung tetungguling padukuhan Karang Kadempel inggih pamonging satriya tama ingkang nama Kyai Lurah Semar inggih Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa Boga Sampir ya sang Bujagati ya Hyang Ismaya katon nedeng lenggah ing bangku panjang mengraken grobok ingkang isi sakadaing bibit palawija sanadyan to pasegahan sampun pepak munggo ing ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten madyaning teko turta tasih benter selepen isi soto cemeng tur pliket pepak dalah klembak menyane punapa dene klobet mateng ing sampun binesut patut mangkono Ki Lurah Semar Badranaya kepareng nampi rawuhipun sang senopati agung ing Pancawati nenggih Rayinata Pancawati inggih apeparep Raden Lesmana Dewa inggih sowan praptanipun kadherekaken Trisang Senopati Pangapitira Prabu Rama nenggih Dian Senggana ya sang Anoman pauta wis dangu dene sami lenggahan nanging dereng wonten ingkang angandika katungga wonten samirana midit angisisi sagung dumadi manjing wisma nempuh hangganira Ki Lurah Semar Badranaya temah kaya ginugah rasane sang Bujagati tumunten unjal huswa sarwi nampil-nampil asta Gyasung Pambagya Rawanya Risang Narapraja ing negari Pancawati dendha
kondo rodwe ngari saljuga kambus lenggah sato sasatyane tanpa dadya sacipta cipta tanpule kang raton raton rantas luhur asor pinanggi babandu kong na kong asing kanestan nira wong agung mreskung ngira sudireng patrap jre lalis kang cilik tanpa cilik ira
paompaan wadon nirwadon nira prabawing saluka rukmi kabeh samya mangro tinggal liro antitis saes padha nitis nutul petis begegak-gugek sadulita mel-mel puja-puji syukur konjuk ngersaning Hyang Murbeng dumadi Hyang Manon kang murbeng rat lah kok sore-sore kok wis ting trunjang ora karu-karuan gareng bencung wae ora nglingok kiwa ora nglingok tengen petruke ya lelete ora jamak-jamak sing bagonge ya ngono najan to bagonge kok ya malah kilang-kilong kaya ngono kok aprandek puna kok arep nemoruluru gler ora sembodole sirahe kaya sirah Ultraman kaya ngono kok kerasan nyawane ngono nolo gareng kula menten dawuh Pak adi-adimu galu kae lah kok ora dadi siji karo kowe iki karepe kepiye karang nika kalih kula niku dak njodhake kok Pak lah iya monggo iki ana ramuhe pendaramu Rayinata Pancamati Ndara Lesmana Dewa ngono nggih nggih mangga dipun prayogakaken anggenipun atur panembrama karo ramuhe Ndara Lesmana niku Pak oh iya mengko genten kowe Petruk Bagong ingkang padha ngaturake pambagya kelawan ramuhe bendaramu nggih Gus Ndara Lesmana katuran segan panakrami rawuh ndika wonten ing Karang Kadempel mriki Den Ndara Lesmana iya Kiai awit saka pangestune Kiai Semar Badranaya winantu ingkang raharjan kalis ing rubidane ring sambikala lakuku saka ing Pancawati prapting Karang Kadempel kini Kiai sak praptaku nang kene keparengno aku ngaturake puji lan astuti muga katur ngersani Kakang Semar Badranaya nggih kula tampi dawah sami-sami panjenengan tasih kamutan kalih kula to Den
ora bakal tak lali-lali najan to kepiye wae kaki ya ming Kakang Semar ingin tansah nuduhake lakuning kautaman ingin tansah nenuntun marang tindak utama ing antarane Koko Prabu Sri Rama Wijaya kelawan aku saksuwene ngupadi mindrane Kang Mbok Ayu Sinta Kakang Semar Badranaya. Nggih. Kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi nggih Den. Iya Kakang. Wis ora kurang prayoga anggonku ngadhep ngersane Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ndara Senggana mekaten ugi kanthi raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki Den. Ndara Anoman. Iya, Yai. Awit cukup berkah pangestune Kyai Semar Badranaya nirbaya niring sambikala anggonku nderekake tindake Raden Lesmana Dewa. Aku ngaturake sungkem kunjuk ngersane pepundhenku ya guruku ya sesepuhku Kakang Semar Badranaya. Nggih, kula tampi kendel sami-sami Gus. Lenggah ingkang prayogi Den Ndara Anoman. Wis ora kurang prayoga anggonku sowan ngersani Kakang Semar Badranaya. Nala Gareng Petruk karo Bagong. Aja kelayatan tumuli kowe ngaturake Panembrama Basuki Harja marang rawuhe ndaramu Giri Kastuba ya Le. Nggih Pak sendika dawuh. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki Den. Monggo lenggah ingkang langkung prayogi Gus. Nala Gareng iya ndak tampa pangestuku tampanana wis ora kurang prayoga anggonku lungguh Nala Gareng. Nggih kula tampundi mugi dadosa jimat. Ndara Anoman semanten ugi sugeng rawuhipun Gus. Iya Nala Gareng awit Joko pamujimu widodone ring sambikala sowanku ana ing kalambi sireng Karang Kadempel kene. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk. Iya Petruk Kanthung Bolong ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih. Kula cadhong tangan kula kalih. Kula cancang pucaking kucir kula maweh ana katentreman gesang bebrayan kula sak keluarga. Ndara Anoman raharja sekecaken lenggahipun. Ya Petruk Kanthung Bolong ora kurang prayoga. Ndara Lesmana kula ngaturaken sungkem mugi konjuk Gus. Iya Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi dadosa jimat. Ndara Anoman sungkem kula ngatur Den. Bagong ya tak tampa pangestuku. Nggih kula pundi dados jimat. Kepiye pawartane saksuwene ora sowan menyang Pancawati Bagong? Nggih pangestunipun Ndara Anoman anak kula mun imbuh malih sakniki. Lanang apa wadon jaler wis sepiro nggih nembe saged miring-miring. Oh ngono nggih. Wah jan angele jamak didoti niku pun angele ora karu-karuan. Angger ceplos ngoten niku padal lepeh. Lah nek nesep ibune kepiye nek kali biyangene ngoten anu purun mawon ning nggih wingenane anu mutah-mutah sebabe mbak menawa le mambu mbako. Aneh-aneh wae kowe iki ora. So nek anakmu iki anak-anak iki dipimpin sing apik. Ora anak-anak kok karo wong tuwa kok njar-njir. Ya ora salah kowe bedil-bedilane kok rebut terus. Ah demen-temen ora kajen kowe nek karo anakku mono. Aku yang ngerti nek kowe iki janjane iki pancen karo bojomu iki ora dipercaya. Mulane anakmu iki kon ngetutke kowe ngono. Hanya kadang aku ki kadang kudu momong nyambi momong kira ya. Ha iya. So ngae anake Garenge. Sapa? Kenang nek gedhe ngono jak sapa panggung jajal nek ora luwih remuk. Ora.
anakku ora arep tak srawungke karo kowe. Anakku ya men dimong bacip nang omah. Ora arep tak jak mrono-mrono. Wis mesti dipengaruhi mesti. Saya karo sing ngenong kae. Ae metu kang mengaruhi wong masih sik jamak. Nah iya wira. Sak sampunipun lenggah Den, Ndara Lesmana, Ndara Anoman kagiat raosing manah kula dupi nampi rawuh ndika. Ingkang datan paring cecala langkung rumiyin, Gus. Panjenengan menika satriya luhur, panjenengan menika rayi Natagung Binathara. Tedak rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki, kedahipun sinubya subya suku panjenengan mandhap saking kereta kencana kedahipun napak ing babut pramudani ingkang rinengga sesekaran mancawarna akekonyoh jebat kasturi. Nanging parandene Den, rompok kula sudung kula klampi sireng mriki datan saged atur pakurmatan ingkang satraju kepara angluhuraken kalenggahan paduka minangka rayi nata Pancawati Den. Nuwun sewu. Kadhi sumengka pengawak Bajra tindakipun wonten wigatos ingkang kados pundi Den? Paran baya wigatos sing rawuh paduka wonten ing Karang Kadempel klambi sireng mriki, Gus. Ndara Lesmana, Ndara Lesmana Dewa. Oh. Ning ngarsane Kakang Semar Badranaya ora ana liya kejaba nuhuni kelawan dawuhe Sinuwun Prabu Bathara Rama Kakang. Sing dawuh Sinuwun Bathara Rama mangkono iya. Wanter dawuhe Koko Prabu Bathara Rama praptaku ana ngarsane Kakang Semar Badranaya kinen ngaturake pujiastuti taklim kunjuk ngersani Kakang Semar Sagotra. Inggih kula tampi kendelo sami-sami. Ndungkap sak bacute Kakang. Ora ana liya tekaku nang kene kelawan Senggana Anoman. Amung bakal nelakake kahanan Pancawati rikalenggahan ingkang besak wetara suwi nganti tumeking dina iki ingkang tan bangkit tata titri
kelawan tentrem Kakang Semar Badranaya. Pancawati enten gegeran napa? Kula niku pancen pesak metara suwe mboten nate sowan teng Pancawati. Ning ya muga-muga niku arep ora tau do kepethuk, ora tau do ketemu. Niku ya padha dene warase, padha dene tentreme. Nah kok panjenengan ngendikake mboten tentrem niku sing mboten tentrem ngen napane? Bebrayaning para kawula ing antarane siji lan sijine ing antarane gegolonganing para kawula bebasan beda panemu padha tukar padu, beda penemu padha diya diniya satemah Kakang. Para kawula ing negara Pancawati padha kencokan lolo bebrayan. Kaya-kaya saiki wis padha ambet drengki srei dawen panas ten pati upen Kakang. Dene miturut Wangsiting Bathara ingkang akarya loka kahananing praja Pancawati samengku bakal tata titi tentrem kalamunta den ayomi den mong den lenggahi maneh dening Kakang Semar Badranaya ya sang Ismaya kang mangejawantah Kakang Semar Badranaya. Ladalah mila pancen mboten dheweki ngaten. Mboten ngemingke, mboten ngempungaken praja Pancawati sing katerak kahanan kaya ngoten niku wau. Mula pancen mbok menawa jamane sakniki niki pun ganti, Gus. Rumaosipun samu barang sing kasap netra. Waton ditonton katon gumebyar lan nyenengke niku swargane ngalam donya. Ngaten. Kamangka kula niki mpun tuwa. Kula mpun tuwa, pun kempung pirot jambul wanen. Mpun ngrumangsani lamun tenaga lan akal budi kula niki mpun sekeng, Gus. Nanging najan to makaten sejering tiyang sepuh niku kepengine ya nyawang kahanan sing becik-becik, swasana sing tentrem, syukur bisuwa netepi kelawan kewajiban tansah caos sembur tutur lan wuwur. Iya Kakang Semar, sembur niku usada ingkang njalari murih waluya utawa njalari kesarasan. Tutur niku ameh kandha ingkang minangka nuduhake marang kabecikan. Dene wuwur niku mawiti murih cukup kabutuhaning lair batin. Cekak gampange wong tuwa niku kudu bisa dadi patuladan. Lamun to mapan wonten ing ngajeng sageta asung tuladha. Yen mapane ana ing tengah bisa kinarya kekuatan, dene yen wonten wingking anjurung pamuji. Dene tiyang enem mekaten kedahipun atur panuwun nggugu bangun miturut lan niru mring patuladan ingkang leres. Nanging gagasan kula angen-angen kula ingkang andharan-andharangen dhukur satemah kaya-kaya bisa ngrangsang gunung niki mangke amung bakal kandhek wonten ing pangangen-angen kula jalaran kula ngrumangsani kula pun sekeng kula niku pun tuwa tenaga kula niku ya wis ana rusa ngaten. Mila nek kula ken kedah sowan ngembani tuwun andherekaken salah setunggaling narendra saya ingkang raka. Ingkang raka sinuwun Bathara Rama kaya-kaya kula niki kok pun menggah
kula kaya-kaya kok pun ora kecunggah Den nanging Kakang Semar ibu kaya ngopo gedhi dukani Koko Prabu Bathara Rama lamun to bali kuhaning Pancawati samengko datan nderekake tindake Kakang Semar Badranaya. Aduh Kyai, muga Kyai Semar Badranaya kersa ngudaneni apa ingkang dadi pamundhute Sinun Prabu Rama Wijaya. Wis ndak cawisake tandhu kencana sartane titian murih tindake Kyai Semar Badranaya datan kajipuan tumengking praja Pancawati Dendra. Petruk kepiye, Truk? Wah, Pak. Nggih ora kliwat ora kurang-kurang Ndara Lesmana Ndara Anoman. Mula pancen niku teng ngarepan niku pun wah pepakan der-derep. Pun wah kereta kencana apike kaya ngoten titiane Sinun Bathara Rama diparingke ngampil kanggo mboyong kelawan kakekne Semar tekan Pancawati. Nggih pun monggo. Sedaya niku nggih ming kersane Kyaine Semar ngoten. Ora mung kuwi Pak, galung kae. Malah wis ana sing ceng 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 duk ceng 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 duk ceng jer ceng tung duding ngono. Niku nggo ngurmati anu mengko tindake bapak mbok menawa ora. Kok ora? Kae iki barongsai kae iki, Gong. Ah kok nang ngarepan, Truk? Lho wong manyen milih nggon sing rame kok. Aya. Tiwasane aku ki arep melu-melu nyengkok Mandarin. Ayo. Kowe ya ngono kuwi kala-kala ki nglece barang nek nyambut gawe iki. Dene ya nyengkok suluk cengkok Mandarin ya apik. Ah kowe iki kepakemen kok dadi wong kok. Undang kok ngono kuwi to, Truk. Aku ngrumangsani nek wis tuwa, sapa rane sing arep jebles karo bapak ki nek ora aku. Jebles apane? Nek bapak ki wong manyen mersudi karo apa-apa kok. Ketok untu wis sulaya ya ganti. Ora kok njur mlempeng kaya kowe. Engko ngono kok le ngupload gawe konten kok ora leren-leren. Angger-angger mak klunding ngono notifikasi sasangka aret ngono kae. Mbok men kok ana. Angger-angger muni Bagong pakne anom. Nek niat Bagong iki mbok sing dagang. Ora usah nanggung-nanggung. Apik to Truk mau aku le nyengkok Mandarin mau apik. Sesuk diteruske. Diterus-teruske ya. Nek men aku ra payu ki terus-terusno. Lah kok kowe kok malah kaya ngono iki lho. Kok ngono ki sing pirang aku, sing rembugan aku Gong. Kok malah oh hayo. Ah kok iki janjane iki mbok sembodo ki lulusan Semaki. SMKI kok Semaki. Ngono. Kowe iki wis kepitung nek nang Karang Kadempel ki dadi tetuangganing keyboardis ki ya kowe kuwi. Ora aku saiki melu rombongan warokan kok, Truk. Aku kuwi dijak karo Badul kuwi. Karo Iman Imin. Sapa kuwi? Kuwi nganu kuwi Senopati Pengapit kiwa karo tengen. Oh, sing tengen Iman. Imine sing kiwa. Oh. Tengahe Badule. Oh. Ah terus sing dadi buntut Amplese. Oh. Iya. Nek ya sok meneh iki bewoke iki kok nyukur ngono kuwi dadi ketok enom. Ketok nggotra menungsa ngono lho. Oh cah wingi sore kok jembrung raine. Aku iki sing jenengane Waruk Guna Seca iki ya kowe. Oh. Kok ngono prandek puno kok cok tukan takon Mbak Erna ndak enten iki mangke. Erna sapa penyanyine Kang Yadek sing kae nang anu Canggal Jurang pengenane kae. Wah, jan kemantil-mantil tenan. Oh iya.
Iya. Aku yang seneng ora Mbak Erna ki anggere Mbak Dewi mangkat nang aku wis. Ayem aku. Iya. Kaya sing Wonosari arep tak tinggal wae kok, Tru. Oh iya. Arep ganti Candi Rata sing cedhak traji ngulon sithik ra wis. Ha iya. Sesuk sing takon masrake Pak Tri. Ha iya. Sing Pak Bagiowarjo, Pak Musto. Oh iya. Cah gendreng. Kowe iki jane do ngrebuk apa anu sing cucuk lampah Pak Tarjan. Oh iya. Oh, apa ya isih kuat juga ora apa-apa ora kitung wulan wolon. Oh. Sing ngorjen sesuk sapa nganggo hiburan apa ora? Heeh, sesuk sing ngorjen Kang Jati. Oh. Saiki pengorjen pokoke. Pengorjen kaya pendak sore. Oh. Pengendange anake lanang. Oh. Ngemulurung lu kler cici klerji. Kok wis kok ngono kuwi dapalke iki malah tundane iki kleru. Do menengo sik. Iki rembug wigati ngono. Ana rembug wigati kujune ora jejer karang kadempel. Ngapain kita keluar sore-sore? Aku wis kecewa Mas Gun iki mau wis dawuh apa karepku arep prolog Mas Gun mana muni mangke pripun Mas Gun prolog napa jejer oh iya prologe aman mawon ngono tenan prolog Cina malah jeng Pak Unyil waduh alhamdulillah sehat iki kok weru-weruwe anjengkil nang kono oh iya pinarak mriki Pak Unyil ndahar pentil duren niki monggo ora gendeng-gendeng to kok saru sore-sore kok kaya ngono di streaming karo Pak Sulis barang kok ora iya nah niku tolong mang bopongke beto mriki niku. Apa Pak Unyil? Oh iya. Cekak gampilipun ngaten nggih Den. Panjenengan kula aturi ngramtu sak petawis. Kaya-kaya sing arep ngersake ditunggoni Semar niku Raming Pancawati ngoten. Den trem tano kang nyabawa kapraban dening Sang Nayantaka sruning parapatan tanana sabawane kang kapyarsa mung swarane abdi kriya kamblak gending miang kamasayan ingkang samya nambut karya pranayaka pratangga miang baranggana kya samya sawika para kanca sore-sore sekepyar laing kono to wau dereng ngantos paripurna ingkang samya ginem laras Gandharasa katrenjuh praptanipun nata ngawangga Sang Karna Basusena gandeng kunjum yang Pandhita Durna pepeh-pepeh gawe kagiat kang sawlelenggahan jroning wisma karang kadempet
witing mulya jalaran wanira koso sadulita mel-mel. Nala Gareng, wonten dawuh, Pak. Durung wae. Aku rampung nganggone guneman karo ndaramu. Ngiri Kastuba. Dumadakan iki ana rawuhe. Nata ngawangga sinuwun Basukarna. Nggih, Pak. Mangga dipun bagekaken, ya. Kanthi prayogi rawuhipun Gus Ndara Basukarna. Kakang Semar, awit saka berkah pangestune Kakang Semar Badranaya. Widodone ring Sambikala praptaku ana ing Karang Kadempel kene, Kakang. Sang Penemban Durna sami sugeng rawuhipun. Kandak blikuduk lone-lone selikur dina kamana kapulungan lukus malu gimbang. Amin saka mamujine Kakang Semar Badranaya widodone ring Sambikala lakuku gandeng kunca lawan Angger Basukarna. Kakang Semar kula aturi lami lenggah langkung prayogi. Wis ora kurang prayoga. Wis ora kurang prayoga lungguhku Kakang Semar. Bageke karo Pendhita Durna apa ora? Gemang. Ngopo? Aku ki weruh Durna ki awane iki mate emosi wae. Piye? Nek omong aja deg-degan degan. Wah, wis. Aku saya suwe nek omong karo Durna ki saya ndredeg. Nek omong aja deg-degan degan. Kok ora padha karo sele. Nek omong aja deg-degan degan. Nek omong aja deg-degan degan. Wah, wis. Nyuwun sewu panjenengan janur gunung rawuh wonten ing Karang Kadempel ngriki. Kagungan kersa ing kados pundi, Gus? Ndara Basukarna. Ngene Kakang Semar. Praptaku ana ngarsane Kakang Semar. Ingkang sepisan tetinjo kawidadaning Kakang Semar sumrambah kulawarga ing Karang Kadempel. Dening angka loro. Praptaku ana kene
diutus dening Yayi Prabu Duryudana ndadekno pamirsane Kakang Semar lamun to kahananing Praja Ngastina lagi nandhang reruwet kaya-kaya bebendu hanekani reretu anrajang kahananing Praja Ngastina satemah akeh Brama corah akeh rerusuh ingkang dumadya ning kutha raja bebasan kawula ing Ngastina wis ora padha percaya ora pitaya maneh marang para pandegane satemah padha tumindak nggugu karepe dhewe akeh obong-obongan akeh tawuran akeh gelutan sedalan-dalan awit saka wangsiting dewa negara Ngastina bakal tata titi tentrem lamun ing samengko kelakon den lenggahi dening Kakang Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya Semareka den prayitna semurereka bali Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lah kok aneh temen dewane niku dewa sinten sing paring wangsit nek bisa dimong Semar dilungguhi Semar negara Ngastina kajeng tentrem niku njur dewa pundi Paman Durna wonten dawuh anak Prabu Jawata sinten ingkang waduh jan kula niku nggih ora pati genah nedengipun kula menika semedi wonten ing sak klebeting Sanggar Pamujan teka-teka dadak wonten suwanten mak grobyak ngertos-ngertos sinareng kula menika Mas padhaaken wonten Jawata ingkang kebak ing cahya hangganipun dawuh pangandikanipun Ngastina bakal tentrem yen ana Semar ngoten lajeng Jawata menika mau oncat ical saking pandulu kula oh mengkaten nggih mula Kakang Semar wektu dina iki uga Kakang Semar Badranaya ayo tak ganti menyang Praja Ngastina ora bakal cilaka ora bakal ketelangso uripmu ana ing negara Ngastina saliring kebutuhanmu bakal cinukupan kowe kepengin omah gedhong magrong sing lawange ukir-ukiran nganggo gebyok bakal kasempatan sing lampune nganggo LED bunter-bunter ana putih ana biru bakal keturutan ayo manut karo Pendhita Durna karo anak Prabu Karna ing samengko ora bakal cilaka uripmu kowe njaluk diblanja pira ing saben sasine bakal tak aturake anak Prabu Duryudana ora ngemongake kowe najan to anak-anakmu putu-putumu jaen menyang negara Ngastina nglakon kowe tekan negara Ngastina tentrem oh sak penjalukmu bakal keturutan Semar Badranaya mangke riyin janjane ngoten mboten ming panjenengan sing rawuh kepengin ngejak kula ngoten ning langkung rumiyin sampun wonten utusan saking Pancawati Ndara Lesmana dipun utus Sinuhun Prabu Rama ugi ngersakaken badhe mboyong kalian kula kula niku kudu sapa-sapa ngoten kula ya dudu apa-apa parandene kok yaene wis ana rong bendala dayoh sing arep padha mboyong kalih kula niku kepripun wis Kakang Semar Pancawati kuwi negara wis tuwa Pancawati kuwi ming kari runtuhe kari surute Prabu Ramawijaya nang yen negara Ngastina negara anyar katon narendrane muda tumaruna Yayi Prabu Duryudana ing saguh nelokke Narendra Patmanca negara jajahane Jembar sugih bondo Bandu Sentana
Kakang Semar bakal kekucah Raja Brana Mas Pices sartane bakal duwe kelungguhan ing dhuwur. Oh, timbang kowe menyang negara Pancawati. Pancawati ki anane ngon kethek-kethek kabeh. Ya bener ana menungsane ning luwih akeh ketheke. Kethek me wis tuwek-tuwek arep nggo barang ledek ya wis ora payu. Monggo kethek kuwi wis gugu karepe dhewe. Timbang kowe nang Pancawati dikerak kethek luwung menyang negara Ngastina. Duka yayah sinipiduk caca bang mawi ngowengis kemecut padoning ladi kumrewes bocah ing rawis gigit ladi Keratwaja netra panglir kembang murawari muka abrit lir kembang murawari tebah jojo keplek wentis sinabeto mrang sagedeng mobal dahanane langap-langap kang dadi swaramu utusan saka negara Ngastina kaya melanang-lanang dhewe kowe wani ngendhak sikara kowe wani ngemingke karo praja Pancawati lekno mripatmu jerengen gobokmu gila iki Senopati Pancawati najan to kethek elek senggono kae sagu bedah ngalengka diraja yen pancen kowe arep ngayunke Kakang Semar Badranaya wektu dina iki bakal kasembadan lho satriya bagus apa tambuh kelawan aku Raden Dewa Lesmana kowe narmati ngawangga Basukarna jenengku sembodo kowe mboyong Kakang Semar Badranaya watun bisa midak wayangane Lesmana Dewa metu njobrak neten kadidayamu sikar merapat ayo apa jane iki Semar ki ana apane ngono lho lha apa aku ora Ngastina ora Pancawati do ngersake arep mboyong karo kakekne Semar wong yo meng kaya bungkuk damen kaya ngono wandane ayo beda nek karo kowe ayo nek aku ngono paling ora rak ya gulune dawa, irunge dawa, tangane dawa, sikile ya dawa. Ha iya. Lah nek Kiyaine Semar ki ya wis apa? Ora sada kating clomet dhewe-dhewe. Kalau kae suarane apa gumuruh ing antariksa? Praptanira Raden Gatotkaca.
Praja tindakipun Gus Ndara Gatotkaca. Iya Kaki. Awit saka berkah pangestune Kaki Semar Widodo kalis ing Rumida sowanku Kaki. Sungkemku kunjuk ngersani Kaki Semar. Inggih. Kula pundi kula tampi mugi andayanana katentremaning gesang bebrayaning Karang Kadempel. Lenggahing sekeca nggih Den. Iya beda kandung bolong wis ora kurang prayoga nggih. Monggo. Napa darunaning sedya kula aturi ngendika? Iya Kaki. Tampanono kang dadi penangising para Pandhawa Kaki. Pangapunten panjenengan rawuh damel kagyating manah kula. Enten napa, Den? Enten napa? Aduh, Yai. Sowanku ngersani Kaki Semar Badranaya kautus dening para Pandhawa. Nuhuni wangsit ingkang dumeling lamun to negara ngamarta bakal tata titi tentrem. Pinardawa kamuktening para Pandhawa sumrambah para kawula. Lamun to kelakon negara Ngamarta den lenggahi dening dewa pengawak jalma jimat kang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha yaiku Kaki Semar Badranaya. Ki lho, Reng. Kula Pak. Wong ki nek gek ketrima kaya ngene iki. Sak sore bae wis dayoh telu sing arep mboyong karo Semar. Wah jan mulane Pak Lurah Pak Budi ki ngersake lakon Semar boyong. Iya. Ayo ngarang yo men masyarakat Rejosari ki paringi tata titi tentrem. Wong nglakon wayang ki yo mujudake gambaraning urip. Ngono. Heeh ya, Tru. Iya. Nggih. Kula saguh. Kula mboten ajeng giri-giri terus matur kesaguhan kula ajeng diboyong ting pundi sebab saderenge panjenengan niki wau utusan saking negara Ngastina pun tekan mriki, Pancawati ya luwih dhisik tekan mriki. Kabeh do ngersake bakal mboyong Semar ngaten. Kula gelem diboyong wonten negari Ngamarta ning watone sampeyan bisa nentremke Karang Kadempel sing bakal dadi ajanging perang antarane Pancawati karo Ngastina. Wah, berkah pangestune Kyai Semar tak suwun jaluk pamit tak pisahe sing bodho itu. Wonten dawuh Pak. Kurang bejane Karang Kadempel iki bubrah mawut merga kanggo ajanging pasulayan.
Maragage wis padakno nek Ndara Gatotkaca kainan nanggone misah antarane Ndara Lesmana sinuwun Karna Ndara Anoman lan para Kurawa bantunen ya Le. Nggih. Ya siap Pak. Nah terus Bapak ajeng pripun? Ayo aku tutno aku tak manjing sentrong mburi cawesno uba rampe anggonku bakal manekung nyuwun pituduhe Hyang Pada Wenang munggo utusan saka ngendi bakal tak dereki samengko endi negara ngendi satriya ngendi bakal tak mong Le. Oh nggih dhateng sendika ngesaken dawuh Pak ya muga ing samengko lakuku manut kelawan pamboyong ing satriya tama tanpa beda kaya lakuning lintang kang nedheng alian. Oh
bala tumingal campa prang samyana dali ler dadet wileteng kota danyangkong manguncang nidi benjang sangaji mijel adinya ngetali wus terus tasur wonten kados pundi nggih nimbali sangganing para Kurawa wonten dawuh menapa nimbali para Kurawa nyuwun dawuh Kakang Narpati ngaten paman pambayong ing Kakang Semar Badranaya wonten ing ngrangilwuk kempul bebarung sinang utusan Sang Pancawati Raden Lesmana Dewa ingkang sisip sembiripun nantang kaliyan nata ngawangga oh nggih dijuni kaya lanang-lanang dhewe Raden Lesmana Dewa kepara nyamah kami bawane nata ing Ngastina nyamah kami bawane nata ngawangga lajeng kersanipun rehning para Kurawa dadenen menika dipun kanthekaken dhateng kula kinantenan dening para Kurawa yen wonten moga-moganing utawi ingkang wonten ingkang mambengi pambengi Kang Semar Kurawa kadhawen tandang utusan Pancawati namung piyantun kalih Lesmana kaliyan Senggana bakal dinten menika Lesmana dibondo tangane Senggana dikrincung sikile kanggo pengewan-ewan wonten ing Karang Kadempel sembada kula mboyong Kakang Semar paman nggih kaluh Kurawa wonten dawuh wektu dina iki pancak baris kang prayoga Karang Kadempel dikepung wakul baya mangap natapo bendhe tengara ingkang umyung swarane tandha budhaling wadya